Bade segano, bade sega goreng. Beriki. Pun sholat. Lenggah mriki nginggil, ampun ngandap. Mriki nginggil mriki. Ada yang nebuk lalar nopo. Nopo. Yo, si priwe. Ngebukin apa nih ku? Corok. Apa semut? Nasi goreng karo ranjem karo tempe serapah. Nggih. Bismillah. Dongane pripun? Allahumma barik lana bima rusak tanah wa qina adzaban nar. Nah, teng Jawa sudah niku Jawa.